Badhe darno, Pak. Oh ya ora sik to kowe tak enek makna. Lah kok panjenengan kan mundhutke no badhe Ya darno. ben digoreng. Tibake sing luwe malah dalange asine. Kowe iki aja ngenyek masuk gondrong iki pyaine sopan. Kok Sopan ya sopan tapi kene jelasne apa-apa malah kono nyun sitok. Lah kowe marai nyawang iki kok rumangsamu. Diomongi tak omongi. Nek umpama besok kowe ora keseneng ya aja omong ning panggung. Aku sing tak omong iki. Etikamu digawe. Aku sing tak omong iki Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Alam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Aku adimu. Roh nyapur kok ngene. Lah yo nyapur tak ngomong kuwi. Ngeten Pak Sun. Arepe ngelungne aja ora tega. Potre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Ngene. Monggo. Lah sembarang mau. Gong. Wes sesuk nesu golek dagelan liya. Yo ora. Yo ora. Ayu tenono tekaku Terah ki nek terah Mataram ki kaya ngene iki. Pripun? Kuwi bintang ki lambange apa? Bintang nika lambangipun lara sirah. Sik to. Lah bintang kula nek ngunjuk puyer mesti bintang 7 no lambangipun. Ora tegese kuwi rak tandha. Oh niku anu abdi dalem to, Pak? Iya. Nggih. Ngoten. Busanamu apik. Nggih, Wong sing beda. Kuwi rak gawe sabuk timang to. Nggih, leres. Rupane ana kuning ana ijo. Leres. Kluthuk. Sabukmu apa, Bos? Kuning tok. Walah ya iki kowe iki ora lah kowe iki mesti kleru lek nggo sabuk timang. Sabuk timang ngerti? Timang titinen sadurunge mangkat. Ngono lho. Sabuk usapen kowe semproten lenga wangi ben ambumu ora kaya buk, ngono lho. Karepe ngono kuwi jarwa dosoke ngoten. Timang ki setitinen sadurunge mangkat, mulo dieling-eling. Klambimu kok jonjing to iki. Kok gak padha ki kok sing gak padha klambine apa bangke aku. Ora kuwi stagene ya ora padha lho kuwi. Napa, Pak? Stagene ya ora padha. Loh, beten-beten lho, Pak. Ning niki anu senengane polosan ngeten iki. Oh, polosan. Nggih. Lek dicampuri mendeme kecepatan gua. Ning ora tetep enek bedane dadi. Mongko tunggal to. Nggih, tunggal. Tunggal darat, tunggal daging. Menika sak gowok sak sogok kalih kula. Sing bedake apa lek kok rupane kok beda, terus pola pikire ya beda. Nek sampean ra ketara. Nggih. Wong sing punya intelektual. Nggih. Lah kae intelek. Loh. Panjenengan ki ampun bedak-bedake to, Mas. Ya ora kok bedake Kula nyatane ra ki coba. nek panjenengan sok bedak-bedake dulur kula sepuh niku kula niku nggih melu seneng. Melu seneng ndasmu. Ya melu pegel. Melu pegel ki seneng ki nek umpama seneng ya eling nek pas ora seneng. Ngoten lho, Pak. Ora tegese beda to, praupane beda. Nggih. Terus iyone ya beda. Nggih. Kae babar pisan ora duwe iyon lho. Sorote iki renek. Jangan melihat casingnya, Mas. Gusti Allah niku nyipta umatipun mesti ora mungkin anek sing padha. Nek Gusti Allah ki nyipta umate kok padha kabeh, iso-iso bojone tanggane barang kleru iki engko. Oh ngono. Dadi mula dibedakne ngeten iki, biarpun sak petarangan pitik nika nek ngendhok padha putihe ndoke ning nek netes beda rupane. Oh. Niki, Pak. Dadi jane bakale padha ya. Loh, dunia itu dibagi ada dua, enek elek, enek apik. Lah, niki sing apik, niki sing elek. Betul. Enten sing waras, enten sing edan. Ya mong kari dhek trima apa ora didapuk sing ala kuwi. Loh, sedaya nika nek nuwun sewu, Pak. Nek angger kok atine niku apa wae diterima. Niki pacobaning Gusti mesti bakale diwehi mulya. Niki lho, Pak. Ning aku ngrasake kowe karo kluthuk ki mulya kluthuk. Weh, panjenengan kok ngoten lho, Mas? Tuk dalem rene. Awakmu kuwi Bar ngelokne ngelem. Piye? Bar ngelokne terus. Ora kok aku ngelokke iki kuwi ora tegese kowe karo klitik ki sik mulya awakmu. Kok saged. Kowe ki nrimo. Kluthuk ki kaya klitik nek sing mungah-mungah kaya sing angel ngono ki eneng. nggih. Lakune uripe kaya nek sing angel ngono apa piye? Kula niku nrimo, Pak. Jenenge menungso niku kudu nrimo padha karo warga masyarakat Pecuk menika. Lah iki lho. Wong Pecuk niku lek jenengan tingali niki wong trimo. Weh, nampa apa anane? Jangan tingali to. Sayek seko kapti, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membedakan antara satu dengan yang lainnya. Orang beda-bedake endi pangkat, endi masyarakat, endi sugih, endi melarat. Sing penting lek bersih desa ing dalu menika kabeh besok slamet donya akhirat. Amin. Ngono sing digoleki ya Le. Loh, pripun to? Kok ngerti kowe? Loh, kula niku sawise dagelan metu kok pawon niki pikiran kula cerdas, Pak.
Dagelan kok metu kok pawon piye to, Pak? Mau metu beluk tok iki tak kira. Lah kowe iki ya wis diomongi liwat ngarep. Wo, kowe arepe goleki Mak Maryuni kowe mesti. Layakno kok lehmu ndepis-depis ning pawon ra umum kowe. Ya, kowe milih Maryuni apa Lekni? Aku asline iki loro-lorone. Apa iya? Wong ke ambune remason tok wong loro ya. Bangsa. Sapa saja kok akrab karo sapa? Akrab Lek Maryuni, tukang ngudek apa sego lho. Pak Maryuni. Mergo kerepe lemu tanggapan ning kene. Kula niku kadang-kadang ngeten, Pak. Masun. Kula niku kadang-kadang niku isin. Pecuk iki padha karo dulur kula kabeh teng mriki. Kaya omah. Lho nggih lho, Bos. Mbah Lurah Anam. Terus Mbah apa jenenge? Lurah Tanggung. Kabeh para lurah-lurah lenggah kabeh. Lho kuwi lho. Pak Mandor, sapa jenenge iki Pak Solikin ya kanca plek. Niku jan wis jan jos kabeh niku kaya dulur. Dadi kula niku ing dalu menika, menteng pecuk niku kaya bingung kula niku. Saya wau dirawuhi Bapak Wabub. Pak Wabub nggih rawuh. Ya kaya dulur. Mbah Lurah Gebang nggih rawuh, Mbah Lurah-lurah seluruh kecamatan Pakel nggih. Nggih to, Pak? Kenal kabeh. Loh. Kula niku meh 15 tahun nyambut kiring Tulungagung, Pak. Piye to Mas Gondrong iki? Ngantek saiki ya ora leren jenengan ya ora lali kula ndereke jenengan. Iki Iya mboten. iya bener. Iki tenanan lho Mas Sun. Iya iya. Ya kowe ngetutne aku percaya. Lah nggih lho. Ning- Kula niku lek Tulungagung wis kaya-kaya sedulur kabeh, Pak. Dadi kula ngantek bingung apa sing arep tak wehne iki apa. Ora usah bingung, kene iki sing penting senimane mlaku, budayane mlaku. Kowe nek bingung arepe mbales apa-apa, kowe tak dudohi. Ora usah mbales dhuwit. Mbales tenaga. Angger kok pecuk ki nanggap ping 10, mbok gratis siji kuwi wis seneng. Sik to. Ya ta? Omongmu aja sembrono. Lho, nanggap ping 10 gratis siji. Wah, seneng wong pecuk. Kapawa kene iki wayangane 3 tahun pisan biasane. Ayo ngenteni ora tele-tele kuwi. Apa, Pak? Kuwi karo penangkap dititeni lho ngomong ngono iki. Kok ping 10 ditangkap ping 10 ora kok Gratis ki. Siji ora bayaran, siji bayaran. Dadi padha Sing dum-dumane. jleput aku. Kak ngeten Bos, bersih desa, bersih desa. Piye? Bersih desa pecuk ki hebat ki, pembangunane hebat. Alhamdulillah. Balik desane ya jos. Amin amin. Saiki mu ya masyarakate ya istimewa senajan to udan kaya ngene nyatane masyarakat ya sayek saka kapti nglumpuk ning balik desa tetep semangat. Nggih. Yang patut diacungi jempol menika. Omong apa sing mecotot lho. Aku lek omong-omong terus panganane metu iki bingung aku ya. Kowe iki nyambut gawe sik, mripat ki ora usah nyawang rono. Mau ya. Wis jelas rawon wis ning kono dicepakke. Pak ya apa gedang tok aku mau ngono. Kene ganon pirang rene siji ya. Oh, ini Pak ngambil le nduk. Ora Guyon iki jan kene sik nduk. Guyon. Ora, wong kowe ngrembug iki kok. Kowe ngisin-ngisini panitia kowe. Badhe darno, Pak. Oh ya ora sik to kowe tak enek makna. Lah kok panjenengan kan mundhutke no badhe Tiba Ya darno. ben digoreng. Tiba sing luwe malah dalange asine. Kowe iki aja ngenyek Masung Gondrong iki piyayine sopan. Kok Sopan ya sopan tapi kene jelasnya apa-apa malah kono nyun Lah sitok. kowe marahi nyawang iki kok rumangsamu. Diomongi samongi. Nek umpama besok kuwi kowe ora keseneng ya aja omong ning panggung. Aku sing tak omong iki. Etikamu digawe, Pak. Aku sing tak omong iki Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Anam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Aku adimu. Roh nyaput. Kok ngene. Lah yo nyaput tak ngomong kuwi. Ngeten Pak Sun. Kok arepe ngelungne aja ora tega. Kotre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Ngene. Monggo. Lah sembarang mau. Gong. Kok sesuk nesu golek dagelan liya. Ya ora. Ya ora. Ayo, dene kono. Bali desane apik. Awet Pak, loh, nun sewu jan tingali, sokone jan tingali gede-gede sakmene. Yen didelok iki jumlahe pinten iki? 16. Terus 16 ki angkane 1 karo 6 yen dijumlah 7. 7 ki insyaallah besok warga masyarakat Pecuk bakal oleh pitulungan saka siji lan sijine dan bakal oleh pitulungan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pitu ki ya tujuan. Tujuane bakal Tujuane bakal kasil. diijabahi, tujuane bakal kasil. Sing dadi petani besok bakal panene akeh, sing dadi peternak besok bakal hasilnya ya akeh, sing dadi pejabat besok bakal mundak pangkatne. Nah ya kuwi apik Pecuk niki Pak. Dadi mulane samu barang niku wis temu sasmita Pak. Dadi ming perkara angka. Lho iya no. Nek gondaran beda ya. Bedone. Tapi Mas Gondrong daharanipun penjang pundhut Iki ra eneng panganan. Nah, to. nggih. Ya. Nah, Kroso. Sego. Itu. Sego to. Sego ki padha karo buga. Lek sego buga kuwi kena diarani bakal nek wis sego ki arepe dipangan. Kowe ngerti jarwa dosoke tembung?
Ngeres. Sego. Sego ki masyarakat kene masyarakat Pecuk ngriki ki saka tembung sekolah. Dadi generasi bangsa ora bakal ninggalke sekolahan. Akademik itu yang selalu diutamakan. Iya, iya. Pendidikan yang selalu diutamakan. Mulane insya Allah ke depannya Pecuk ki akan mencetuskan generasi bangsa yang berguna bagi nusa dan bangsa Indonesia. Amarga akeh sing padha ning akademik. Nggih no, Bos. Iya. Loh, Ki sego. Sego ki gotong royong. Gotong royong sudah terbukti nyatane bersih desa ing dalu menika endi sugih endi mlarat kabeh nyawiji dadi siji gemah ripah loh jinawi nyambut gawe piye pamrih ramene bersih desa ing taun iki. Kerja bakti siji. Kerja bakti bareng. Gotong royong siji. Gotong royong bareng. Rekoso siji. Rekoso bareng, Pak. Junjung siji. Junjung kabeh. Lho ki lho, urunan siji. Urunan kabeh. Lho ki lho, Pak. Ana daging. Daging ki saka tembung dangan. Muga-muga sawise bersih Apa dae? dangan. Dangan ki sehat. Dangan. Dadi insyaallah warga masyarakat Pecuk ki pinaringan sehat. Wong lek wis sehat insyaallah gampang golek rezeki. Alhamdulillah. Geng. Geng ki jogging. Dadi Jogging ki olahraga. Betul. Mulane sehat ki mergo kulino jogging. Ngono lho. Jelas. Kosok geng jogging. Jogging lho. Wong lek sehat jogging, lek ra sehat mesti mek klumprak-klumpluk tok. Bener, Pak? Gini betul? Iya bener. Lagi. Lu ngengkel men. Pasal 378. Napa niku? Tiap orang yang menghina seseorang baik tulisan maupun lesan itu kena pasal. Akhirnya apa? Sik, pasal piro? Pasal 378 iki 378 ki penipuan ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. 378 ki penipuan. 303 perjudian. 362 362 ki pencurian. Loh, kok apal sampean? Apal wong aku tau di penjara. Tak kira nebus aku. Lek sing sama Wes, kowe kena pasal 351. Kaya ngene iki sampean ngengkel ngene iki kena pasal ngene iki. Lah ya kowe iki kena pasal. Iya lho, sampean yo kena pasal. Pasal piro? Kena pasal 521. Pasal apa? Pakan pitik. Sampean iki dadi mosok masun benteng kaya pur. Wong sing getak iki kowe lho. Kowe iki ngenekne penghinaan karo aku to. Napa pasale? Lah ya kuwi mang mulane kowe diancam penjara 2 minggu sampai 4 bulan. Malah dengan denda 500 kene. Kono silene sinden ini 500. Dalang rampok sampean jane iki. Lah piye kok? Ya ora iso kok ya. Lah timbang tak cowok. Anu Bos, nyoh ngene wis iki kekno timbangku sesuk aku ra digandengan. Lah ya. Wis sesuk nek dilaporne kena undang-undang lek ya kowe mending ngono to. Ngono lho, kowe iki kleru lek ngawur. Sik. Ilak yo. Sik deloken napa dit piro ndi amplopmu ndi? Tak golekne. Sing enak awakmu ae. Wong iki aja sok anu. Piro lehmu njaluk piro? Enak. Tak fotone ben. Nek piro mau nek piro? 500. Denda 500. Foto tak videone ben iki pemerasan iki Ora iso. Gila. Dalang rampok gila. Pemerasan. Kowe iki kena pasal kok. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalange gila. Ini pasal ya. Wes, iki kena pasal. Iya lho. Pemerasan. Kira apa balekne tak iki lak ngantek rasan balekne iki tak sebar kok ndi. Ya wis viral lho, Pak, viral lho. Dalange gila. Anu Mas. Mulane kok nek ngomongne sing ngati-ngati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Balekne ora gila. Ya mengko kok rasa saiki. Engko didelok omongmu kok piye? Kira ngantek anu tak share saiki ya. Ayo. Viral lho, Pak. Viral lho. Balekne ora iki. Balekne ora. Viral ya bilih ora balekne aku nyapa kok. Mlebu penjara sampean coba. Lho sing kena pasal iki kowe kok. Iki jane HP sapa wangel di video iki. Kowe iki ya goblok ya ramjokan. Mau terang ngono ya mbok delok kok iso. Kuwi mang daging. Lah iya ya, Pak. Hati-hati lho ya lho. Ngetak kena pasalnya lho, Pasal 2018 KUHP. Pasal apa iki? Kuwi pasal nalika dhek iki gamelane kadol ya kuwi. 2018 kuwi. Oh, pasal kliwon ya. Dados ngeten lho, Pak. Nggih, Pak. Ana daging to? Nggih. Tak bacokne kembang turi. Pundi to, Pak? Iki lho. Wah, masyaallah dalang iki ya teliti lho ya. Bos ngantuk, Bos. Iya, kembang turi Mas, maksudnya pecel iki lho, pecel. Pecel. Daharane iki pecel kembang. Ki kembalilah. Hmm. Kita harus ingat jas merah, jangan melupakan sejarah. Hati-hati lho kena pasal lho. Lho, enggak tahu, mosok kena pasal. Tur ki tutur
Wong tuwek kudu nuturi cah nom ya kudu manut tuturi wong tuwek. Riki rina wengi wong kene tasah ndedonga marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Wontenipun turi lajeng menapa, Pak? Krupuk. Eneng kulupan. Kulupane napa niku? Capar. Capar, Pak. Caki capek cita-citamu setinggi langit. Masyaallah. Parki saka tembung paringono keselamatan, paringono rezeki kang linuwih, marga merkat pecuk ing dalu menika. Alhamdulillah, masyaallah ya ampun. Sambel menika sambung tuwuh, tegese sambung silaturahmi sinergi antara pejabat dengan masyarakat. Insyaallah ora bedak-bedake. Ya ampun yo aja nganti sini-sini. Bel menika umbel. Bel itu beleyan. Tuk. KUHP. Bel menika saka tembung belean. Belean terhadap generasi muda itu tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Nih, iku ora cepet iki kok. Wontenipun sambel lajeng dipun tumpangi nggih menika krupuk. Kru menika kruntal-kruntel. Tegese wong kene seneng kruntal-kruntel karo keluargane dhewe ora karo bojone tanggane. Dadi insyaallah kene menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Pak. Slametane gawe sego buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Dikencenge atine, dikencenge pikirane, Pak. Ngoten lho, tekan buceng tumes. Mlebune kenceng metune lemes. Dadi menika kuwi apa kok iso? Kok metune lemes ki apa? Tukang jahit ya, tukang jahit. Dadi lek bolake dalebane kenceng ta metu lemes. Oh iya. Apik. Teko buceng ta. Wonten niki. Wis to, Pak. Lho, kok sik to. Wontenipun slametan non sewu janakan. Iki eneng kambil. Kam menika cengkir. Cengkir iki kudu ngencengke pikir, Pak. Dadi masyarakat ya kudu dikecengne pikire, dadi pejabat ya kudu dikecengne pikire. Insyaallah punya porsi masing-masing antara masyarakat dan pejabat. Ben ora menggak-menggo. Ben bener menggak-menggo. Ben bener ngener karo barang sing leres masuk gondrong nggih menika. Eneng gedang. Gedang menika gegayane muga-muga pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Ya pun. Tasik wonten mleh, Pak. Enek apa? Putih-putih ki apa iki? Putih-putih. Beras menika bersama-sama. Berat sama dijinjing, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ras menika saka tembung rasio, pemikiran, pola pemikirane wong iki sudah maju-maju, Pak. Niki lho, Pak. Ada ember. Ember menika ember. Ember menika emansipasi. Persamaan gender sudah ditanamkan, orang ana perbedaan antara wong wedok karo wong lanang. Tapi saling menghormati wong wedok ya menghargai wong lanang ya menghormati wong wedok. Mergo sing diarani wedok kuwi diawe kudu ndodok. Sing kakung iso diarani lanang. Lanang ki kudu lancip aja golek menang. Nah iki lho, Pak. Iki lho. Pinter. Mosok lek wedoke diawe kudu ndodok. Lho iya no, wong wedok kudu bukti, Pak. Bojo kula nun sewu lho. Tak awe ngene, ora trimo ndodok, Pak. Piye, Mas? Brangkang. Bojomu. Saking lek bekti ya. Ora pancen ya setruke kumat tok. Alhamdulillah matamu. Duit iki teruse piye? Wis Pak, ngeten, Bos. Nah iki duit ki aja dikira yo. Sing wigati Mbah Nuwun, Mbah Anam, Mbah Lurah Anam, Mbah Anam, Pak Wahbu tasih lenggah nggih. Loh, Pak Wahbu pun tindak kok. Pun kundur. Sing lenggah ki Mbah Anam. Mbah Anam makasih Mbah Anam menika. Mbah Lurah-lurah sekecamatan. Kecamatan Pakel. Sebut asmane sapa? Mbah Anam. Wo tau diundang kabeh to. Sampun, ning ra karo aku to. Mboten, jenengan lagi bengi iki, Pak. Sampeyan ki rencanane sok ben ngriki mulai iki tahun 2044. Suwi men to, Bos, kok iso. Ya ora tahun ngarep ngono lho. Tahun ngarep ngoten. Mula kersanipun adem suasananipun. Niku lak kula mboten piyambak. Biasane iki pira swara ki lanang. Ngawur ae. Iki ki ora kok sinden. Iki lho nyewakne lampu lho. Malam dasmu. Ngawur ae kok iso. Kene. Minarmu sapa? Minar. Minar. Kok kaya lingkuh kelo ini iki. Suwe ra cethuk bocah iki aku. Iki tembange turi putih ya coba kene. Apa ini Janes? Turi putih. Awas kompak drame. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Ayo aku matane. Lho ket mau wis dijak rene kok iso. Lah kan biasane Mas Prap. Moto. Piye to iki? Ngene piye, Bang? Aja kowe kok nek omong akeh nek pasal. Muni matane. Nggih. Pasal KUHP 523. Penghinaan undang-undang ITE lho. 200 ngono. Oh, mbok video neh iku kaya. Iki ngomong sak omong kok kena pasal iki. Lah iya no. Pancen saiki iki usume pasal. Saiki dalang iki kulino sapa pasal lemu. Ya pasal Boyolangu ya pasal ngono. Coba jajali.
Bisa toh? Iya, iya, Mas. Sinden ora iso, Iya, jajal. sepurane lho, Mas. Awet dhewe kudu. Ngaran kemayu nih. Turi putih. Turi. Apa sih? Kowe basa ngene kelingan. Tak mongi. Ya apa? Untung mbok pager perang iki. Contonen Kan modern. Modern iki. apa? Fashion lho. Bojoku niru awakmu berarti. Lho kan ya apik berarti noto Apik fashion piye? ambek Bojoku penampilan. niru awakmu untune dikawat to. Terus? Lah ngendingi pas udan kok kesamber bledek lambene. Lah rambuke grono kok iso mangsane. Coba Isara. Ken kaya. Nadanya itu dipaske to, Pak. Turi putih. Nah, ngoten lho. Jak ampun. Turi putih. Nah, melu nom sithik. Ditandur neng kebon agung. Jenengan iki kok ngekso lho. Kok iso? Anu Nyapa? gondrong aja bocah nyanyi. Loh, dia itu pengen menyatu kok iso. Ayo jajal. Turi putih, turi putih, ditandur neng kebon agung. Tiba nyemplung, mbok ira kambange apa? Mbok ira kambange apa? Ya, bener. Bener to, Mas? Ya. Iya. Iso tenan lho ya. Insya Allah. Kudu aja mleset lho. Iya, Mas. Kan ono sampean. Nah. Kan biasanya dampingi aku. Bener, Iya, bener. bener. Ojo Ojo sampai isini-sini lho. Iya. Sampai niki masku sing tak tresnani awit aku cilik sampai gede Ya, lho. bener, bener. Kekompakan persaudaraan Ya, iki lho ya, mesti ya, kan ya. kudu didodono masyarakat. bener. Ora ra. Udu grupmu kekompakan. Lho, maksudnya niki bersaudara niki lho Pak De, ora kok mergo grup-grupan. Kan kula seneng keakraban, kerukunan grup. Proboe grupe liya lho. Oh, Grupe sapa? asli sing mempecah belah grup iki lho asli. Angger dagelan ketok apik-apik kon pisah. Ya, modele golek sing murah harepan. Asem tenan. Awak dhewe ku wis persatuan lho. Nah. Pasal Sampean Ya, kasih tahu. Aja. kowe kok ngelokno aku kering pasal lho ya. Ana genteng, ana genteng, ana genteng digawe apa? Ana genteng digawe omah. Omah gede, omahe sapa? Omah gede omahe Mbah Anam. Yo ngene iki lho dol tinuku jenenge kekompakan. Ya, ya. Ana kerdus, ana kerdus, ana kerdus digawe apa? Ana kertas wadahe TV gede TV-ne sapa? TV gede TV-ne Mbah Anam. TV gede, TV-ne Mbah Anam. ana garasi, ana garasi, ana garasi digawe apa? Ana garasi ada mobil. Mobil gede, mobile sapa? Mobil gede mobile Mbah Anam. Mobil gede, Mobile Mbah Anam. ana kandang, ana kandang, ana kandang digawe apa nih? Ana kandangku ada sapi. Sapi gede, sapine sapa? Sapi gede sapine Mbah Anam. Alon. Nih kudu Iya, pas lho. Mas, iya. Ana kurungan, ana kurungan. Ana kurungan nang wadah apa? Ana kurungan ku wadah manuk. Manuk gede, manuke sapa? Liyane kuwi lho, Jawa. Ana lemari, ana lemari. Lemari Ya, kok sahur. ke wadah apa nih? Ana lemari ku wadah klambi. Klambi gede, klambine sapa? Klambi gede klambine Mbah Anam. Iso lho. Iso. Ana kurungan, ana kurungan, ana kurungan ke wadah apa? Ayo. Ana kurungan ku wadah manuk. Manuk gede, manuke sapa? Manuk gede manuke dalange.
Kok iso lho. Kowe apa tau nginceng apa? Iki mesti ra penak kok iso. Manuk getimane Pak Bendung ngono. Digoleki to iso. Ora kok manuke. Kok ya bingung apa ya? Kudune apa, Mas? Loh. Manuk gedhe iki ya manuk sing Lah ya maksudnya dengan manuk gedhe ning manuk lho. Nah kuwi kudu didelok. Iki rambut yen dibasake jenenge apa? Iki rambut basane rikma. Rambut dawa tingke apa? Rambut dawa nggo susuh tumo. Hei, kudu dijaga. Lah Joko itu tumo tok bojoku malah coro kabeh. Iki gulu yang dibasake namine napa? Iki gulu basane jangga. Gulu iki kemangan sego. Go mangan boto cah iki bongko. Peh, iki sing apik. Ra penak. Jenenge poso ngono lho. Poso. Mbok sing apik-apik. Sitok Kas. Gak. Iki tangan. Senane nih. Basane apa Duk? Iki tangan basane asta. Tangan tengen nggo muluk sego. Yen tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Kuwi apa? Ayo jelaske sing apik lho. Delok pitik ngendok lho. Oh nggih duduli ngono kok. Delok pitik ngendok lho. Ya ampun. Ngono kuwi ya didelok lho. Nih. Tangan ki wong ngoperasi gue maksudnya gue apa? Delok pitik lho ngendok lho Pak nggo anu nutul brutu. Ngendok iku lho Pak De kan dingenek nang diowok-owok. Nah, iki lho kok basamu dewa-owok. Ya maksudnya kan ya Kowe iki malah Ora dewa-owok. dirogo ya. Masalah. Sing bener ki disogok. Sogok iki ya nyeromoh Ya gak, ya ancen basaku ngene kan ya. Iya. Ya kok gulu ki ning dodo to wong, kok gulu kok ning asta. Iya. Siap nih. Siap jadi ya. Aku kuangan mbakmu ki nembang ngono nih, nembang apa iki? Jawa Timuran. Jawa Timuran. Iya. Ya wis iso ta biasane lek Jawa Timuran. Ya apa. Awake dhewe anu ya Bos ya, anu gawe ludrukan ya. Kena. Ludruk. Bisa. Awakmu apa nih? Jula-juli. Ludrukan. Jula-juli terus engko rong kidungan terus Terus bablas nih Cerita. fragmen. Iya. Oke. Saja. Ramene jelasne pramene apa? Ratapan anak tiri. Lah. Ya biasanya apa Mas? Ramen iki digawe critane iki rumah tangga sing ora tau tanggap. Lah yo ngono. Kekerasan Kehidupan. Ya, kekerasan. Apa dadi apa? Ya aku bojone lho Pak De. Oh iya. Bojone antara niki sapa sing Aku ayahe. Surabaya. Aku anake. Awakmu anu bojoku. Oh, bojone sampean. Surabaya. Lah aku. Aku dadi apa? bakul kopi. Bajingan. Mas aku kok dapuk pura apa aku tuh kentongan. Iya sing ngeten mandelok sutradara. Apa modelmu kayak bojone Jilah napa piye kok? Ngono. Monggo Mas Diki, ceko. Ludrukan apik. Dalam rumah tangga. Surabaya nih. Dadi apa iki? Yo kuwi tak ajari. Sek. Iki ngremong apa? Sik. Iki ngremong. Ngedung. Ngedung. Kowe iki ngitung. Ngedung. Ora kok ngremong ya. Ngedung. Ya apa arek kira? Gak tepak blas iku. Ya apa iki? Sek. Ate ngitung tancep apa pertama kaya Sing dagelan? apik iki malah Kidung Manggala. Ora mung kadung dikidungi Jula-juli sik Jula-juli. Pos-posan Pak De. Ya jula-juli. Teko pos apa lho, pos kampling. Rungokno sik ta mangkane kate dimolahi kok aja ngomong ae. Lah aku sutradara ya. Wong. Dong plak mudeng tak ketak. Iya ngono wae. Blas. Nah, ya ngono lho. Ya ngono. Lelo. Parikane apa? Ya manut contonge kene to. Lah iya te genahne ngono. Contohnya apa? Ki lho. Cangkemmu. Heeh. Cangkemku maksudnya Mas ya. Contoh. Tuk. Iya. Boh, bocah omong-omongan. Lunggah-lungguh tak. Awan-awan. Kosek ta? Oh, urung.
Wong bengi yo awan kok iso. Loh, parikane lho. Yo dhewe-dhewe enek parikan jarek lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Nah, aku ya iso go. Awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono sing duwe gizi. Ki ora pas to, Pak. Wong an karo kok sing duwe gizi iki lho. Lho lah iya to. Masak ngene kok yo larang to, Yan. Aja botone bakul kopi. Ayo, Jan. Tuku tahu aja mlayu. Prop ganti parikan sing anyar. Anyar iki rungono dhisik. Pancen Oh, dalan. suwe-suwe tak pongor lho iku. Aja. Lho aku nembang titik-titik kok iso gak oleh. Aja pancen kuwi krungune las pancen kuwi lagi sebentar lagi saya tuwek saya kopok nek. Aja. Dirungono dhisik Pak. Ngono, Masun. Tahu yo kaya wis suwi to. Pak, sampean aja ngrusui. Iki nek kadung nesu sampean diperkosa bar lho sampean. Iya malah gak ngatasi sampean. Masih tahu iki identitasku lho. Iya, Bos. Perkara tahu kok ket mang dilarang. Ora boleh nesu kaya terenggiling. Wah, iki nek kadung ra konangan wong mekrok ngene. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Jawa Timuran iki. Mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Iki lho, ngerti sik ngono lho. Mergo dhek iki sing lagi to, Wong. Kaya ora semok. Tak mongi. Begitu pro-pro ini bokongku semok. Leng, lek Mas ini. Kae iki. Ora kok. Oke, mulut Ora bawah tegese kering. bokong semok ki rak kudune nek garise. Lah iki garise ra kena bembeng kok Lah semok. trayo kena jarik kok iso. Penghinaan. Wes. Pasal 51 sak 311 315. Ayo, undang-undang iki rene tak. Wes sasarono wes. Ning kene wes. Sama lek pengen ro sing dilirit engko ning maku bojoku delok. Baleno sing penak jajal. Jajal, ayo jajal. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Mulane yen mlaku kok muni kok. Mangan kluthuk. Ayo, gedang kluthuk diadahi tremos. Pancen jo kluduk cangkeme mrongos. Suara Mana ayo nandur sing kena pangan. kontol baris keteng rayang Nyambut gawe. Anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa depane. Ora sandang pangan. segerku warasa. Anak ditinggali dunya akeh entek enek ditinggali kepinteran dadi salah walase. Lor kelar kelong kucing gering melang melung. Aku ini sampal gagang enek banyu mili ngetan parane. Mbok Yo lagu bedae apa? Aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo
Yo painten menek cendela cekap semanten atau tungtak tok ya kok kena Bune Eren Apa? kowe iki tak kandhani apa sih Kang Apa, Cak? anakmu Donti kok gak teko ndok omah iki lulusan sekolah sesuk wae pendaftaran sekolah ya apa kan kok didik anakmu gak iso Lah anakku kan wis mari mulai sekolah golek sekolahan kan pendaftaran anyar. lho jare tanggamu anakmu gak tau mulih kon entos agak kon niku Loh, kan yo wis tak kongkon budal maneh lho wayahe mulai kan kudune wis mulai pancen. gak mulih-mulih Lho iki gak mulai-mulai. gak mulih Donti Loh, yo biasanya mbak kumpul karo arek-arek Nok endi? kancane lho. loh Lah terus ya apa Pak aku ki sebagai ibunya lho Pak. kon niku mbiyen tak kandhani anakmu aja sampe gombel ambek arek-arek sing gak kenal aku isin rek Lah jenenge kanca-kancane ya gak maido Pak. Arek-arek cilik ku rumangsane kaya ngono ya kumpul-kumpul Ayo. biasane. gupron celun Siapa? gupron Pron. anakmu lho jenenge Gupron. gupron ayo Lakon apa neh? Gupron Mulyana. Ayo, Deki. Bapakmu ki lho moreng-moreng nyeneni Ki. ibu ae. Gupron, kon iki teko ndi ae lho, Nak? Bare arek-arek, Mbok. Ya wis ngerti dolen bare arek-arek, tapi kan wayahe mulai ya mulai, Nak. Ya apa maneh, Mbok? Aku kan yo ngetutne arek-arek dolen. kon totok ndi Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak dong. kon jok guyon kon niku Gak guyon, Pak. Iki anak, Kowe- iki anak kewalon. to? Anak ketek. Kon sing temen lho ditakoni bapakmu ki Rene. sing temen. Temen, Pak. Rene Ya, Pak. pirang-pirang dina kon gak mulih ndok ndi ae Dolen, Pak. Ojo ngomong dolan-dolen. Pak, sing sabar Pak pancene ya arek cilik lho. Ayo, Kok kaya kon ndok mriku. ya aja kaya ngono iki anake dhewe ilinga lho Pak, anake dhewe lho Pak. Iya masuk kate ya apa ben. Blakraan ndok ndi ben. Kok nek nganti tak seneni minggat, kon tak tengine. Sampai sing sabar aja kaya ngono wis iki gak ono tunggale Pak. Ayo Mas, krucilan. Dolen, Pak. Kon wis tak kandhani sik. Tak kandhani. Ya, Pak. Ojo nok ndi. Dolen. Bapak lagi diangkat dadi kami Krucilan. tuwa. Kon wis gawe isin Bapak, Aku dolen, Dek Pak. iki kon mendem ambek Solikin. Gak, Pak. Iya, Gak. Solikin. Anu solikin sing nukokne tok, aku sing Pak, mendem, wis, Pak. Kon aja ngono, aja ngapusi bapak kon, Ayo, kon Oke. dem-deman. Kon. Tasmu isin apa? Kon jok ngisi-ngisini. Bapak ki wis Buku. ndidik kowe ora kurang-kurang. Kowe yo ngono, wong wedok yo kudune ngandani. Buku, Pak, Ayo, iki, Kowe buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngandani ngono kuwi. Rumahmu, anu, Pak. Kowe aja melu-melu. Anakmu, rene. Rene. Anu, Pak. Rumahmu. Atos. Kowe wis tak kandhani pirang-pirang dina to, Pak. Bapak iki lagi stres-strese Ya. mikir anggaran desa. Ya, Lah Pak, kok kowe polah sapolah Aku- ora menane bapak. Anu ngene Bos, anu Pak Sun izin Pak Sun. Aku tak dadi bapake aku bapake. Piye to kok yo ora trimo neh to? Bapake. Oh ganti. Ganti anake. Sampe anake. Sos jenenge, Iya, sos jenenge mau. Gupron. Gupron ya di Gupron. Oh. Aku mau Gupron kuwi adik Gupron kuwi dadi guguk. Awakmu sik rono sik, kowe urung teko. Aku nyo. Ya, aku memang urung teko ya, aku. Ayo. Ting tung ting tung. Lah kok lak blendrong to, Bos? Anu melapi cangkemmu. Mak, Loh, anakku. ya apa, Mak? Ya apa rek? Kok gak iso telepon ambek aku ya apa Ya sampean? jenenge wong tuwa iku gak iso Masuk tutul-tutul. Mak, sampean wis Kuwi liyan nang nglebrik wayang lho. lah wayang 300-an iki lemu. Gupron. Mak, Teko ndi ae, Nak? aku wis 5 tahun gak petuk Ya sampean, Mak. Ya apa, Mak? Masuk pangkah cipokan ya anake.
Aku mulai saka Skotlandia, Mama kok sik panggah nom. Sing tak kuliahno iku awakmu kaya Iya, Mak. Saiki mulai Ya apa, Mak? Atiku seneng, Mak. Ki lodro ki main sak wengi meteng kan mbokku. Kangen karo kok iso anaknya kangen. lho. Mak, Wes, ya apa? aku entuk kabar, Bapak jare gak tau nduk omah. Iya, Nak. Aku iki mbok tinggal pirang-pirang tahun kon tak kuliahno kaya ngono. Bapakmu gak tau mulih. Iso emek nang warung. Loh. Mendem ae lho, Nak. Bapak, Iya, wis gak kena dicekel buntute lho, Nak. Duh. Ganti nek. terus sing biayai aku kuliah sapa, Mak? Yo aku golek pangan dhewe. Masya Allah, Mak. Bapakmu mek turun-turun tok lho. Mak, Tenang sih malah kaya kenal pot truk. Mak, Ya ampun, Nak. sampean sing meteng aku, sampean sing ngetokno aku. Iya. Kate ya apa nek bapak mulih mungsuhe aku. Ya awakmu sing sabar nak. Mama ning Aku mburiku. gak mek adol-adol gak kaya ngono lho nak ya. Ini. Ning makmu iki ancen disia-sia. Gak tau dikoyoni, Gak tau di. gak tau dinai duit. Gak tau mek ditumpah ya. Nak. Man, Sabar lho nak. Boleh. sampean gak mesakno ibu ta? Lha apa masak? Ibu golek duit dhewe. Sampean wong tuwa dadi presiden rumah tangga. Ini Kabarmu ya iso-iso? apa cah? kabar piye? Ibu ora tau mbok kayani meng mbok keloni tok rumangsamu. Apa ibu kuwi gak nelongso atine? Suarane makar. Aku wis gedhe, Mak. Aku wis gedhe. Biyen aku cilik gak iso apa-apa. Saiki sampean tak gawe gantiku ning omah. Jebul ngono kuwi sampean, Laran Mas. Laran. Piye ta, Bas? Iku gelem anu ndasku mentol nang. Lah piye? Apa njaluk apa nek? Ganti peran. Lengsere kau wandel iki. Lah terus Dadi mboke aku. ya wis, kene. Dadi mboke. Ya. Mesti aman lah iki aku. Lah apa-apa. Ini, Duk, anu, Duk. Cepat. Tutupmu apa ngono lho, Bos? Ini, sing gedhe. Sik. Ini mbok. Sik. Mbok, nyok, cekak sitok. Dik, tak andani. Iya, Mas. Awake dhewe ditinggal ibu rondo. Heeh. Bapak wis mati wis 3 tahun. Iya wis ngerti, Mas. Iki entuk bel saka Linmas. Terus Entuk wadulan saka masyarakat. Mbok iki saiki ben-bengi nglebokne wong lanang. kok cek kurang ajar nek ditinggal bapak iku mbok kaya ngono. Aku isin, Dik. Masih aku ya iya wong sebagai wong wedok aku paribasane padha karo mboke. Aku iki diweling bapak, Le, Tik, jogonen adikmu, jogonen ibumu. Saiki tak jogo ibu malah sepele. Malah saiki sir-siran karo yoga. Kok cike kendele. Nek mbok rene kroyok wong loro, Dik. Ya kampleng ae, kok cek enake. Mati mboke bene. Iya gak apa-apa cek nututi bapak. Ayo. Mbok, Sapa le? sampean mbokku to? Mbok sapa aku Utami. Loh. Kau Utami. Mbokku jenenge Sri. Lah iya aku golek istri. Iki wae asok mekar ngono lho. Oh, Dik. Berarti mbok ya dhewe sing gaene marai utang iki, Dik. Yo, Utangnya iki sing gara-gara Utami. Keprok, Dik, keprok. Sik to. Asine aku ki nun sewu. Aku jenengku Seh. Kancane Utami. Seh. Sinten? Sinten? Harse. Wah, berarti iki sing nun sewu, Dik. Komplotane. Komplotane Kok Utami. sing ngejak mbokku utang-utangan. Saiki mbokku ning ndi? Utami wis ora wani nemoni aku karo adikku. Sampeyan arep ngopo? Aku duduk Seh. Sapa neh? Aku asine bojone Mbah Lurah Mbah Hanam aku asine iki. Wah, luru bojone Mbak Lurah Mbak. Iya, kowe. Dik, tamu, Dik. Pani keprun ora tak bayar kowe keprun. Iki berarti wis dhewe keterangane jelas, Dik. Iki lak garwane Mbah Lurah to. Iya no. Pun sakniki njan lunasi, Bu. Njan lunasi. Nggih. Njan lunasi. Loh, lha iki koyo wis tak wehi to. Dereng kok. Urung ya? Dereng. Loh, urung. Dereng. Bojoku ndek bojoku.
Kok dekok bojomu ning ndi iki lho? Apa arep goleki mbah Anam apa piye rumangsamu lho kok iso. Loro lho atos mbok kepuh ndas iki. Lah ora ya atos iki timbang kuwi kok iso mangsamu. Langsare kok pandele ramal tak tok. Lah tapi kan menjiwai. Tak menjiwai. Apik lho. Apik to, Pak? Apik lho fragmene. Iki engko nek nganti sukses karo Masun drama rumah tangga dikirim ning Palestina. Iki lho. Karo ora melu kuwi. Lah ngopo? Timbang kebleresan mercon dasmu. Oh, iso dalem. Ketuk kenangku ki kawesi ndang balekno didelok YouTube kon njaba rapi. Sale dhewe dalang kondang kok wesi. Ngene iki mbok tuku disisihne. Kuwi iki lho paling dingge bakul es tuntung tok lho. Ya mergo iki mbayari kuwi kok. Lah mbayar apa mbok utang ping 5 ngono lho. Oh, harus lunas kabeh kok. Ayo, Ya nembang. terus ke ya, Dok. Nih, sing rasane penak. Sampai lek nyanyi tradisional iso. Aku pengen ngrungokne sampean nyanyi modern. Praboe sing apik nyanyi Banyuwangi. Oh iya. Ngono ora kok kulonan. Oke sih. Wong bocah kasar kok ngono. Watos ya. Urun Madura dadi sing apik nembang Madura. Watos ya. Madura. Ya apa lagune Madura? A minor Mas Job. C. Cek karo apa? Madura nggih gamelan apa nggih musik? Musik. Dikek gamelan ya iso. Lagune apa? Lagune apa? Sik iki lho dirungono sik Pak De. C. Apal ora? Apal lah. Iya. Mayor. Ayo kok jenderal. Kopral. Lagune Demi to? Madura Pak Dila apa kok Demi ku? Lah ya Demi pas kulaan gerih ngono dadi Demi iki ning Madura. Ya. Iki mayor ya Mas? iya. Nggih. Lek minor. Nah iki lho. Minor iki minor. Oke. Karo Duh angin depagi. Gila, Bos. Yang artinya Piye mau? Duh angin depagi. Yang artinya Angin para esok. oh ya, apik. apik. Ngeten iki lho. Hebatnya budaya Indonesia ngeten. Nah, Hebat. Jawa ki ngeten iki. Dadi yo kadang-kadang wayang Jiwa Jawa kang kajawi. leres. Wong Jawa ki bisa melaksanakan transendensi, Betul. artinya bisa menyesuaikan diri. Inggih menika. Ora kaya awakmu. Lagi nyapa kula perek melu-melu. Lah ya. Kaya kula. Loh, wong niku pelengkap kok pripun? Apa? wah dia kan bineka tunggal ika. Iya. Jadi tetap satu jua. Juan. Hidupku dan hidupmu itu satu. Satu Mas. Jadi kayak kolaborasi antara Madura, Jawa, Banyuwangi, Sunda sembarang kalir bisa. Betul, Dik. Betul, Dik. Oke. Niki urung lek nyanyi lagu Papua. Tapi ya lagu Papua iso. Lagu Papua mek Sing nyontoni Mas Kluthuk riyen lagu Papua niku mboten anu akote Kat-katmu, anu. kat-katmu. C Mas. C. C. Lagu Papua. Mayor. Oke no. Plak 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 dudung plak plak Eng, dedeng Neng, dedeng neng, Papua. neng, Nusantara. neng, Yuk. neng, Ini Nusantara. neng, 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 neng,
Ayo lagunya. Ya. Lagu. Papua. Yuk. Apa Mas? Kok makor papu-papu piye ta kowe iki? Papon. Lagune ndi? Lagune kan ngene sih Mas. Sampe sen iki tembangnya ya. Ayo Mas, men. Lagune enek. Oh iki piye to? Apu se Gogondao. ya Rabbi Solari Bufensa Aslinena Bagi Base Apu se Gogondao ya Rabbi Solari Bufensa Aslinena Bagi Base. Nah, iki lagi wirasarane metu. Lagi. Disambung ya. Nggih. Kayak singetan dhewe iki. Oh, iki cayu ya. Ah, iki Papua. Kene, Prof. Papua le. Papua. Probok kowe rene. Oke, Papua le. siap. Papua le. Wah, Mimi sik iya ya. Siap. Pancen cakek kon. Loh, Eh. tak tonyo ni tenan kok iso. Oke. Bangsane. Nek awakmu ngene gak mungkin. Oh, iya, iya, Nek iya. iki ngene terus gawe UTK Tik. kae HP dalam. Oke. Balekne no. Oke, Pak. Jan. Nduk, Le, balekno le. Dinda. Oke, Mas.
Tuk. Dalem. Kono lho, ndak rusuhi. Oh. Enduk Cahyu. Sing ngongkon nyekel sapa? Iki putra wayahe Pak Sis. Nggih. Masyaallah. Ngethoprak apik apa-apa apik. Masyaallah ya. Wilujeng dalu Rama. Apik. Om Klitik, Om Kluthuk. Kok saya bagus-bagus niki makame napa? Aku isuk sak bungkus, awan sak bungkus, sore sak bungkus. Serundeng. Uler Hongkong. Aku Layakno modelmu kaya Cak Rawa. Iki arep dikaya ngapa mbahe rak gurumu. Nggih. Dadi kowe arek kudu ngajeni. nggih. Aja nganti nyewiyah. Mboten. Mboten terus. Ajenane. Wis. Pun. Nggih. Pripun Rama? Ya ngaturne apa karo Majo Klitik tembangi. Oh ngaten, niki duet kali Om Klitik Om Kluthuk. Oh. Oh nggih, niki napa lagune Om? Ya digaweke sing sesuai karo kahanan wae ya. Aja Om to Mas bocah ganteng. Oh, Mas. Om. Anu ben om ae, aku nek diceluk Mas iki terus kon nukokne pulsa e. Alah. Pulsa apa? Pulsa ora tau kisen. Wong kowe dhewe jangan wifi ne tangga-tanggamu. Mangsamu aku ki apa-apa mesti tak goleke kok iso. Sampeyan siswa budaya. Nggih. Aku ya siswa budaya. Dadi iki muga-muga tali silaturahmi ora bakal pedhot ki gawe tali ning asmara. Oh. Ya. Apa kuwi? Tali asmara. Taline asmara. Lintang asmara to. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok ganti-ganti Taline lagu dong asmara. Mas jenengan. Ya, aku pekok. diaturke. Lintang asmara. Wes, contongmu bangga ngono ae kok iso. Suwodok. Seijik to kowe Mang Mbak Prop. Kene. Malah. Bunteti Jejer lagi. Masun, ning kupinge Masun langsung langsung. Tak omongi. Awake dhewe iki matur nuwun. Napa? Besok nuwun sewu. Upama lanang tenan sok nek sepuh wis kaya Mbah D. Ning kene iki mon dimo wonge. Sing iki lho, ni Probori ni. Ni sok sepuhmu kaya urung. Yo kan Mbah E lho sing ngagem jilbab apa kae? Ijo. Ijo, kesandinge ki apa kae? biru. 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 Lho iki lho. Oh ngono ya Mas, Masan masan depan depan. Wong ki aja sok sombong saiki sik enom terus rupa bagus, rupa ayu. Sok nek wis sepuh ya wis ngono kae. Deloken. Lho guyuwe wis gak gelem ombo. Wonge aku tau to, mah kulon kenek tangga to. Nggih. Umure 80. Nggih. Pak Sun ra mampir, mboten Mbah anu. Iya pancen aku ora kena dikapak-kapakne lho. Kok aja ngenyek karo wong sepuh lho. Berarti sampean kulino ngapak-ngapak nih. Ya kuwi. Lambe. Berarti panggah tedas kok iso. Kene Dik, peh. Alah, alhamdulillah. Niki anake Sulis to? Ya. Nggih. Ya wis Ya ngono kuwi. Murid kuwi ngono-ngono kuwi lho. Ya apik wis. Jenengane termasuk guru besar. Ya. Dagelan biyen kula melu jenengan ya iso gedhe. Ngene-ngene iki ora tak gedhekne apa ya gedhe. Biyen iki kowe ro lengo niki lengo klentik lepes ning ngene iki lho ngono. Lah iki rambuté biyen lak kaya bago kowe to, Pak? Ya wis, aja delek-elek. Aku dikai lunga kletik mulai dirubung semut lho, Mas. Iku jenenge klasik gurih. Katmu sak pira cah bagus coba? Wong ayu. Lho, aku nyontoni lho. Saya malah lho pengen nyanyi tok sampean gurih. Nek kira-kira ki anggere nek penyanyi nyanyi mbok disiki, wis nyanyi dhewe. Aku ora nyanyi. Sampun to Mas. Lah kowe tinggi opo? Sabar, Mas, sabar. Aku untung-untungane Kediri. Sabar Mas, sabar. Nek Kediri dhek iki gelem nusul. Heeh. Lah nyapa Mas? Tak susul nek Kediri. Lah nyapa? Nusul mergo ora ditanggap dadi ngono. Kok aku ning ngene ora tak tanggap nyapa ngono. Mangsane. Ayo jajal. Wong ayu ngono. Iya, iya. Lah iya ngono maksudke salah. ben genah ngono nadane. Aku kan guru musik. Layakno tobil gawe grup dhewe guru betah lho. Wong ayu tresna ku kinarya tamba. Tik Dalem ngene lho cetok kaya Prabu Mang ngene. piye neh? Wong ayu ki ngrangkul maklek ngene lho, ngono kaya Prabu mau. Ya nek sampean ngono ra duwe unggah-ungguh etika bute ngrangkul. Kula ya nggawa tatanan kok iso. Sisi dalan iki jan ya haus. Haus. Ngomong. Harus denggelmu kuwi. Ngeten to? Dirangkul ngeten to? Ya kok ngarepno. Peh, mosok Kaya ngene? Prabu ngono. Iya no. Mosok ngene, Pak? Wong ayu mbisiki, mane Prabu madhep aku, Pak. Madhep rene, Pak. Wah, sing ngomong sapa? Sing ngomong. Sik lah. Gak setuju aku. Nyapa? Sing ngomong sapa lek wong ayu ki madhep bisiki. Bojo ki madhep malah ngidoni dek iki. Piye jane? Ya pas manggon wong ayu kuwi premer kuwi rene. Wong ayu ngene lho, ngono lho. Oh, cipika-cipiki. Anu Nduk, Pripun? sing pas iki dibayangne tok ya. Oh nggih. Ora sah tenan. Aku dek iki ngono terus turu ning ngemper Nduk. Lah kenapa Mas? Aku saiki wedi kok ya. Aja curhat, Ndang. Ora curhat piye?
Aku arep budal tanggapan golek katok enek. Kowe berarti tandane kowe tau nyeleweng. Mulane iki nek ndek gawe omah aja nek kamare ember tok jos kuwi lah. Mane godhone wong kondang iki. Kluthuk iki lho ora tau nyeleweng. Lah tau sapa sing gelem aku ngrai kowe elek. Jujur. Prinsipmu apik kuwi. Tapi aku udah ngira kowe nek semampir. Aku golek ning sampean to, Kek. Lho, sampeyan lak pesen to golekno sing 80 ngono ta sapa? Ora aku pedhok kowe aku ning jaba e. Sampeyan aja kaya ngono, Pak Dik, kok memfitnah iku kan sampeyan dhewe sing golek ngono. Aja ngono, Pak. Wis mampir. Karo kowe. Lah pancen kayak germone iki. Wah, bleset kabeh iki. Dik, jangan didengarkan kata-kata orang yang tidak bermanfaat ya, Dik. Nggih, oh. Kamu udah punya istri belum? Istri? Ya. Anu, udah punya suami. Tik, Ya ampun Mas Klitik. Iya ya, Mas. suami. Nah, Suami, Mas. saya udah punya istri, maksudnya ngono. Lah ya ngono. Ale-ale ra teges ya. Iya. Gak konsentrasi lo Mas Klitik iki Ora kene. tau wani. Kene. Lah kok ora? Lho kok kene. Wong kok nyanyi iki konsentrasi kok wong wedok sudah punya istri. Tuk, pasal- Nyanyi sing tenanan. Kekuatan pasal- karakter itu beda-beda. Pasal Kenapa? 378. Tambah kereng to, Mas. Wong kok ya. Wedi aku. Ya apa kok kono neh lho. Padake. Wong ayu tresna ku kinarya tamba Tuk. tresmu Duduku mu. lah ya ku Mu. Mu. Mu, Mas. Mu. wong ayu tresna mu kinarya tamba susatra ning batinku Wong bagus antana rasa hatimu tresnaku Ya ampun. tulus roning Mas Kluthuk. Mas Kluthuk. dalam Sampai ngene iki lho, Droken. Berkarismatik gandeng wong wedok romane oleh. Sampai apa kok gak Roman los? oleh. Mbak Prop, sama ndak tekon aku? Apa? Arep nang ndi? Ngene. ngene Arep neng ndi Mbak Ayu? Badhe ngeteraken suami kula suntik, Mbak. Suntik mati maksudnya. Kaya ngene lho romane. Sampai apa kok gak los kaya Mas ngono? bagus Heh? kena kencing paling suwi bojo biadab kayaknya ya Kowe iki yo. Mas Kluthuk. Daden ale. Mas Ya, Kluthuk. daden ale. Sik, Pak Dik, kita klarifikasi Mas Kluthuk. Ah. Aku mang nak ngomong pen romane kan jo. apik ya ya Lah kan antara saudara kan paling enggak Iya, titik akeku kan podo. Lah lha apa kok sampean kok gak los Mas Klitik? Tak los nih. Mbok losno. Jajal ayo. Titen ono kon sesuk atik ndek story atik nesu-nesu. Betul, apa ini tuh? Bapak nene. Tak video. Video. Tuk. Kowe tak idoni cengelmu lho kowe. Video tanpa izin kena pasal Nah. 391. Pasalnya, Mas. 200.000. Gila bojomu kayak gini gila. Ya. Dang kirim no. Los, ayo Tak Mas idoni Dik. lho kowe. Dek, kita Nene. harus totalitas. Nggih. Saman kok gak oleh lawang lho, Mas? Ora pancen omahku ra nek lawange. Oh, iso. lawang. Senajan ngaru ngibanyu segara tresnaku. Kok pakai mbok video ae. Tik, Terus nih kok. tik. Kowe nempiling iki. Dalam ke? Penganiayaan. Weh, Kena pasar pasal. neh lho. Ki sisi dalan nak biacok gegere ta. Ya, langsung. Senajan ngaru ngibanyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyoba oncat syukurku wis tresno Gitu, Mang Lala. pisah Ya. Kayak- totalitas, Mas, totalitas. Kayak film India. Mbok ubet ngene munggah seteng. Mak berebel. Ambune piye? Ambune. Beh, enak ra. Kaya apa, Mas? Kayak apa, Mas? Tape bosok.
Aku mau midek tate kok pancen. Guyumu sing sopan ngono kok. Apa oleh gak sopan asalne. Robo guyune ya Betari Durga. Pancen tak ece kok, pancen tak ece kok. Dadi aku nek roman, tak obonene kaya India. Kayak India. Ngendikan jan. Alah kula sik lah. Bah, Rene, bah. Mbak Probo. Rena sik, Rena, jajak. Apa Nek iki iso mau nek kaya karo apa Probo? tapi ta. Bah, Rene, bah. Senadyan nyawa oncat saka raga yen tresno ra bisa dipisah. Piye nek iki piye? Ya apa Mas? Bae sambel jelas iki. Piye iki? Tempe bosok. Wah, mleset. Wis meneng Piye? ngono wis meneng ae. Iki Heeh, awakmu ngene oleh. terus. Wis ngono wae, awakmu oleh endorse pabrik susu. Iki sikilku jengat piye Mas? Lah aja mlek kok sikilmu. Iki yen sing jengat liyane iki ya. Asik. Mas, iki ibaratnya sik jam 1 lho. Nggih. Nah, Soalnya wiwiti kan jam 10. Nggih. Nduk, jam 2 lho Mas. heh, Jam 2. ora. Bablas goro-goro maksudnya. Mesti iki kok. Karuan iki langsung diganti Petro ae. Kowe nyudik aku tak tabuk Loh, ngene kok. iki lho padhe wayange maksudnya. Ora iso diganti Petro. Lekase kan jam 10. Hmm. Lekase kan jam 10. Nderek. Berarti iki ibaratnya jam 1. Nggih. Kok tak sampluki ora manut. Wis temenan, Mas. los. Orang itu jangan bosen-bosen berbagi kebahagiaan. Ah, Jangan bosen-bosen berbagi kebaikan. ah. Waktu itu bisa kita lihat, tapi kebahagiaan belum tentu kita bisa melihat. Ini loh. Mulane wis los, jam 3 ora apa-apa aman aku. Kene Mas. Yes, terus. Nduk, Yo. Jeki. Jackie Chan. Oh. Iki jenenge Jeki Narosa. Oh, Jackie Chan. sinten Jeki. Jeki Narosa. Oh iki lagune Jeki. Ngek ngono. Cak kene. Mas iki kok jak salah ya iso. Oke, jauh Wong wis tak latih koreografi Siap, kok. Wah. Jackie iki Iki bocah sindene rata-rata dhuwure 174. wah, Pancen Masun menika anu, sindene rata-rata kudu dur-dur. mergo isuk ben iki bar nyinden iki dadi pemain basket. Oh no. Apa? Wah, masyaallah. Yo dur-dur tenan ya anu. Iki anu kita Indo Ya iki padha ta awakmu dhuwure. Sami. Kita kok turun. Sampean Jan salah. Wah, kok kula, Mbak Mas kula genti. Ora kaya ki mang lho apik. Wah, ya. Kayak turunan Arab. Priwon Mas? Minor, Bos. Minor. Manjal Jek. CTT, Bos. Bos. CTT cis tipis-tipis. Tak pikir cocok. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau amer kanan sing tak jaluk lakune ngene Dik terene kaya anu. Oh, berarti ya. Nah, oke ya kene. Ya Rene. Mas. Apik. Sing tak jaluk. Yuk satu. Ji, ro, lu. Munyer. Sip. Oh, Iya. Amung. Lah kowe bablasan geblak kene to. Amung kesabaran. Mugi Gusti Wah, berat iki. paring kesempatan. Itu kari bojone ngomong ngene iki. Apik ya. Ampun. Apik ya, Nduk ya. Anu Romane si bos style YouTube siapa tadi iki? gitu. YouTube kita. YouTube channel Jawa Nisi. Mangsamu kok iso sampe Dik. Mong Mong ngadem matiku Stop, entek. ben aku ra layu Ati wis tuwek. yen tanggo jawab Sip, jagre. ku kowe iki jan wong. Asine ora tibare mbok tibakne. Wis tiba terus mbok ngene. Selku ki romantis tak. Alah mbok tibakne kuwi ngene. Kesempatan. Ngawur rek. Aku biyen tukang ngono kuwi ya. Ngene iki lho, ilmune maksud biyen. Gayane naring tak tiba. Asline kuat terus tibane. Terus tiba terus.
Ya ora iso ngawur. Ora nduk jajal. Batek nek lagune kuwi, Mas. Nggih. Sik. Aleh. Iya. Berarti karo aku. Koreografi. Sik to manut iki lho sing sutradarane kene kok iso. Aku lho sutradara. Aku iki, Mas. Kowe rene sing nekakne aku. Oh iya. Tak sampluki pisan ning kono. Bengi iki aja ganggu gawe kok iso. Aja sembrono kowe ora. Padha ilmune. Masun ki lagek. Ya. Aku ora pentas ning Boyolangu mulane wis suwi. Ya ya. Ngerti kowe? Ngetas. Pancen ya wis murite sing dijak. Mo Mong ngadem atiku ben aku ralayu Weh, berat. Kedanan ngene karo iki. yen tanggung jawabmu Oh. iku palsu. Aduh, Mas Gondrong. Gini yo. Lah kok sindenmu nyekel kene Mas Gondrong? Oh, Anu ngetok-ngetok. tak tambahi. Alah, ngene. Kelas nyekel kene yo. Loh, kok rene? Tetekne. Kuwi ilmune iki biyen ngono kuwi. Loh, aduh, kok. Kowe tengel. Asli sing gawe kisah kae lho asli. Kris Wis ilmune mudhun. Mas Gondrong ki maunya ekspresi dan lagu ngono lho. Ngono. Dalam. Lagi ya tak. Dalam Mas. Bisamu. Menjani ya. Iya Mas. Dalam Mas. Put. Dek kena hipnotis wi, asli. Kena hipnotis Mas Gondrong. Sik, Bos. Ya apa, Bos? Apa? Lha tak kono sik. Lha tak gundulmu kuwi. Lah nyapa? Jari ambune powong kowe ramu. Lah trabar kok Kediri ra diunggah Sini, kok. huk ya. Dadene ya, Mas. Monggo. Yo. Lagune apa? Cinta tak terusakan coba. Ndak, lagune Dewa Tresno. Oh, ya nggih. Ya. Ya nggih. Tok.